Ora to. Bisa-bisa awakku dadi kurung. Aku Sinatan perkadang pametri budaya campur sari wisageni kasepuyung catur larason sistem ugi kapundhut gambaripun Wahyu Video Syuting asale masuk sliramu raya
Pripun Mbah Sarik? Tak ngerti, Mbah. Sidorondo njenjenjing. Kemarin kene kepala sukune barang. Kepala suku. Pak Lurah kepala suku ki Mbah Sarik ya Mbah Dumbang menika. Ya dintekke, Nduk. Bariki langsung Bariki dimedele. Sidorondo ya. Aku